Contoh salah satu kiai ditanyai oleh sebagian, ngapunten yai, kinten-kinten anak kula niku diwuruki napa? Ngapunten anak kula niku dipondhokno teng pundi? Anak kula niki ngaji napa? Orang-orang terdahulu itu jawabnya kelihatannya sederhana, tapi ini pokok, penting sekali. Wis ngene ae. Anakmu ku wuru ana. Nek gak iso ya sekolahno, tapi niate nalikane mulang anak utawa nyekolahno anak, ngajikno anak, niatnya Gusti kula nyekolahno anak, kula ngajikno anak, utawa kula murui anak ngaji supados jenengan paringi ilmu sing ilmu niki saged didamel nyedhek teng panjenengan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah, alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa ala alihi wa sahbihi wa mawalah, amma ba'd. Wa rabbi syrahli sadri wa yassir li amri wa hlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Sebelum kita mulai pengajian ini untuk mendapatkan keberkahan dan kemanfaatan, marilah kita istighosah dengan sholawat kepada Rasulullah SAW. Semoga apa yang kita dapatkan dalam pengajian ini benar-benar menjadi ilmu yang barokah, manfaat fid dini wad dunya wal akhirah. Amin Allahumma amin. Maulaya sholli wa sallim daiman abada ala al-habibika khairil khalqi kullihim huwal habibul ladzi turja syafa'atuhu likulli haulin minal ahwali muqtahimi ya Rabbi bil Mustafa baligh maqasidana waghfir lana ma madha ya wasi'al karami. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannifu rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana wa nafa'ani bihi wa bi'ulumihi fid dharaini amin. Sami tu wis ngrungu sapa ingsun abi ing bapak ingsun yahki hale cerita sapa abi oleh cerita an Abi Hafsin saking Imam Abi Hafsin al-Yaskandi wa kana lan ana sapa Abi Hafsin
min ulama Samarqand iku setengah saking ulama'i, setengah saking kiyaine tanah Samarqand. Nyeritake annahu ing sak temene kelakuan iku atahu sowan ing Syekh Abi Hafsin rajulun sapa wong lanang suwiji. Faqala nuli matur sapa rajul, oleh matur, inna beni sak temene anak lanang ingsun dorobani iku mukul sapa ibni ing ingsun wa auja'ani lan nglarakake sapa ibni ing ingsun. Qala dawuh sapa Abi Hafsin, subhanallah kelawan maha sucine Allah, al ibnu utawi anak iku yatribu ngepuki sapa al ibnu abahu ing bapake al ibnu. Qala dawuh sapa rajul, naam inggih dorobani wus mukul sapa ibni ing ingsun wa auja'ani lan nglarakake sapa ibni ing ingsun. Faqala nuli ngendika nakoni sapa Imam Abi Hafsin, hal alam tahu ana ta wis murui sapa sira ing ibni al adaba ing tata krama wal ilma lan ing ilmu syariat ilmu agama. Qala jawab sapa rajul, la mboten. Qala ngendika sapa Abi Hafsin, fahal alam tahu mongko ana ta wus mulang sira murui sira ing ibni Al-Qur'ana ing Al-Qur'an. Qala jawab sapa rajul, la mboten. Qala dawuh sapa Abi Hafsin, fa ayyu amalin mongko utawi endine amal iku yakmalu nglakoni sapa ibnu. Qala jawab sapa rajul, az-ziraata yaiku nandangi gogo tani. Qala dawuh sapa Abi Hafsin, hal alimta ana ta wis ngerti sira li ayyi syai'in krana endine suwiji-wiji dorobaka wis mukul sapa ibnu ing sira. Qala dawuh sinten, jawab sinten rajul, la boten. Qala dawuh sinten Abi Hafsin, fala allahu mongko menawa-menawa kelakuan iku khina asbaha ing dalem nalikane manjing isuk wa tawajjahalan madhep sapa ibnu ila zar'i maling gogo wa wa halita ibnu iku raqibun wong kang nunggang alal khimari ing atas khimar wa thiron lan utawi pira-pira sapi iku baina yadehi ing dalem ngarepe ibnu wal kalbulan utawi asu iku khalfahu ing dalem burine ibnu wa lan utawi ibnu iku layuh sinu ora pinter sapa ibnu Al-Qur'ana ing Al-Qur'an. Fatahunna nuli nyanyi-nyanyi sapa ibnu wa ta'arrad talan ngedeng sapa sira la maring ibnu fi dzalikal waqti ing dalam mengkono wektu. Fadhunna nuli nyono sapa ibnu nyono annaka ing sak temene sira iku bakaratun sapi. Fahmad mongko mujiya sira Allah ing Allah khaisulam yaksir ing dalam sekirane ora mecah sapa ibnu ruksaka ing sirah-sira. Hadirin semua jamaah yang kami muliakan, ketika kita melihat kenyataan pada zaman sekarang, yaitu keberadaan para anak yang dikatakan durhaka kepada orang tua, bahkan sampai kadang-kadang memukuli orang tua. Itu zaman dulu, itu sudah ada. Sejarah selalu berulang. Cuman yang perlu kita ketahui bersama bahwa kejadian itu dilatar belakangi oleh apa? Adanya anak sampai tidak nurut kepada orang tua,
bahkan sampai berbuat anarkis terhadap orang tua. Tentunya hal ini ada hal-hal yang tidak istilahnya yang tidak beres dari prosesnya. Dari salah satu kejadian ini zaman Syekh Abu Hafiz, tadi sudah disebutkan bahwa ya seperti zaman sekarang itu, kalau salah satu dari masyarakat ada permasalahan pasti sowannya ke kiai. Nek segono masalah ya gak pati gelem sowan ya. Tapi itu bagus, memang demikian, kalau ada masalah sowan ke kiai sehingga permasalahan itu dikupas tuntas sampai pada solusinya. Dalam kisah tersebut ada seseorang yang sowan kepada Syekh Abu Hafiz. Orang ini ketika sowan istilahnya coro Jawa bae wadul. Jadi mengadukan tentang kelakuan anaknya yang berbuat anarkis terhadap dirinya. Dalam kisah tersebut seorang anak ini sampai memukuli dan selalu membuat menyakiti terhadap orang tua tersebut. Dari latar belakang ini akhirnya disampaikan kepada Syekh Abu Hafiz. Ya apa iki? Sampai-sampai Syekh Abu Hafiz subhanallah bertasbih kepada Allah, ada kejadian wong anak kok sampai ngepuki wong tua, kan juga ketemu nalar ya. Oleh karena itu akhirnya diselidiki, bagaimana sih seorang anak ini kok sampai berbuat anarkis, jangankan birrul walidain ya, ini justru malah hal yang luar biasa menganiaya terhadap orang tua. Nah ini nanti jadi pelajaran terhadap orang tua. Karena hal inilah yang disampaikan kepada Syekh Abu Hafiz, akhirnya diurut, ditanya, wis ngene sadurunge kelanjutane aku tak takok, sakjane mbiyen-mbiyene anakmu ku tahu gak mbok wurui tata krama, tahu gak mbok wurui urusan-urusan agama, ilmu-ilmu agama sing dadi bekale anak. Nalikane ditangkleti kados mekaten jawabe mboten nek. Kemudian ditanya kepada hal yang prinsip. Terus nek gak mburi ngono kira-kira tahu gak mbok wurui maca Quran? Mbok wurui maca nggih mboten. Terus ditangkleti malih. Lah terus anakmu penggaweane lha apa? Biyen-biyene nglakoni apa biyen-biyene kok sampai kesimpulannya koyok ngene. Akhirnya wong lanang niki matur ning gone Yai Hafiz, ngeten Yai, anak kula kait alit ini kula didik nyambut gawe teng Sabin, Angon lan sak panunggalane. Nggih niku awale anak kula sampai ageng-ageng kados mekaten. Lah ndelok kronologi kados mekaten ngeten iki, akhirnya Syekh Abu Hafiz dawuh, lah wong anakmu yang mbok didik kaya ngono wis untung awakmu gur dikepruk tok, enggak sampai dipecahno sire, gak dipateni cara gasaran, kon gak dipateni anakmu. Para sedherek ingkang kawula mulyakaken para jamaah, bahwa apa yang dialami anak ketika kecil ini akan menjadi gambaran besarnya nanti jadi apa. Mergo cara kasane ciriane iki mergo nek sawah dikongkon angon senengane ngepuki sapi, ngepuki apa, angger gak cocok kepuk. Akhirnya karo wong tuane gak cocok, wong tuane ya dikepuki. Cara saiki upamane jenengan gadahi putra, ya cekli HP, setel game perang-perangan, ya perang-perangan, gede-gede gak kenale guru ngono tok. Wah akhirnya gak cocok ya perang-perangan, ambil wong tuane gak cocok ya diperangi. Delok game gawa palu ya akhirnya wong tuane dipalu. Ini yang perlu kita perhatikan. Oleh karena itu di dalam hal ini ternyata Syekh Abu Hafiz ini memberikan satu bentuk pandangan bahwa seorang anak sejak dini itu harus
satu dikenalkan ilmu etika adab. Yang kedua dikenalkan ilmu agama supaya hidupnya nanti jalur dalam ketenangan. Yang ketiga yaitu mau tidak mau, dan ini tidak bisa ditawar, harus bisa baca Al-Quran walaupun tidak tahu artinya, karena ini kalamullah. Ketika dibaca oleh seseorang pasti akan berdampak baik, berdampak positif pada dirinya. Oleh karena itu kita sebagai orang tua ketika punya anak kecil dalam proses pertumbuhan, maka tiga utama ini harus selalu kita tanamkan, yaitu pendidikan etika, ilmu pengetahuan, baca Al-Quran. Kalau tidak mampu orang tua itu titip berusaha untuk diwujudkan itu. Aku gak iso mulang nih, ya wis, nek tata krama iku kudu wong tua dhewe. Ngongkon anake salat, wong tuane HP-an. Le sinau, wong tuane chattingan. Nggih. Ngongkon jamaah, gak melu jamaah. Ini adalah satu bentuk percontohan perilaku yang nantinya akan membekas kepada anak. Untuk yang dua, ilmu, pengetahuan dan Al-Quran, kalau memang tidak bisa, ya dipondokkan. Nek cilik nek TPG lan sak panunggalane. Para jamaah yang kami muliakan, untuk selanjutnya yang perlu kita perhatikan betul dalam proses pendidikan terhadap anak, ada satu hal yang ini bila meleset maka semuanya akan hancur. Walaupun anak kalian, anak-anak kita punya ilmu pengetahuan yang luar biasa, baca Al-Quran baik dan seterusnya, tapi ada satu hal ini bila nanti tidak terpenuhi, maka semuanya itu tidak berguna. Antara hubungan anak terhadap orang tua, yaitu dalam hal niat. Ulama-ulama terdahulu dan sesepuh kita terdahulu, ketika menerima santri atau dimintai saran tentang hal-hal yang terkait dengan pendidikan. Contoh, salah satu kiai ditanyai oleh sebagian, ngapunten yai, kinten-kinten anak kula niku diwuruki napa? Ngapunten anak kula niku dipondhokno teng pundi? Anak kula niki ngaji napa? Orang-orang terdahulu itu jawabnya kelihatannya sederhana, tapi ini pokok, penting sekali. Wis ngene ae, anakmu ku wuru ana, nek gak iso ya sekolahno, tapi niate nalikane mulang anak utawa nyekolahno anak, ngajikno anak, niatnya Gusti kula nyekolahno anak, kula ngajikno anak, utawa kula murui anak ngaji supados jenengan paringi ilmu sing ilmu niki saged didamel nyedhek teng panjenengan. Ilmu sing saged didamel nyedhek teng panjenengan. Karena apa? Wis talan jenengan tingali teng pondok, pelajarane padha. Naku soro fikih lan sak panunggalane. Tapi nalikane tamat, posisinya kok beda. Lumbiyen rois am, tukang belajari, tapi ning nggone masyarakat jadi juragan, pengusaha. Kathah ngoten niku. Biyen niku dikongkon ngapal gak iso. Sampai diwuruki, sampai ngadeg kayak gak iso apal-apal. Mulai tibakno lho ngedekno pondok. Kula ngapunten, kula mengajar di pondok itu 12 tahun. Jadi tahu. Iki pinter. Iki biyen aku sorop gak iso kok dadi kiai, gak tenemu nalar. Iki biyen pintere ngene lho, kok ngurusi bisnis, padahal biyen ahli basul masail. Cekelane kita. Oleh karena itu para kiai tidak mendoakan jadi kiai, jadi ngene, jadi enggak. Beliau para kiai ketika mendoakan adalah supaya santrinya ini dikasih ilmu
yang ilmu itu bisa dipakai untuk mendekatkan diri kepada Allah. Sehingga ketika santri boyong berada di rumah ada di pengusaha yang sukses, yang berjuang untuk agama. Jadi dokter yang penuh belas kasihan, dalam pengobatannya penuh dengan ibadah. Jadi kiai apa maneh? Jadi proses-proses yang menjadi kenyataan dari ilmu yang ada, muaranya satu, untuk ibadah, untuk pendekatan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya ada satu cerita kenyataan yang memang sering saya gaungkan sebagai pelajaran diri saya juga kepada panjenengan sedoyo. Jadi memang ada sepasang suami istri, orangnya ini luar biasa dalam kehidupannya, mewah, kaya, dan seterusnya. Ini masih ada hubungan darah dengan saya. Punya 2 anak, laki-laki dan perempuan. Anaknya cerdasnya luar biasa, ngajine entas pilihan. Ketika sekolah mulai MI sampai seterusnya beasiswa, bahkan kuliahnya beasiswa. Kemudian akhirnya menjadi pegawai Pertamina dan juga pegawai pertambangan, gajinya luar biasa. Tapi orang tuanya ini menangis. Menangis. Kenapa? Ketika sudah bekerja dan seterusnya, mapan dan seterusnya, ini orang tuanya ngebel. Aku ngerti sih. Wis lah Pak jenengan teng dokter mangke kula transfer. Wong ini Kalimantan. Loro. Mun kula kirimi tiyang niki mangke kula bayarane. 1 tahun belum tentu pulang. Ketika pulang liburan, ndeleh sandangan tek. Pak, kula tak tenganu ngomong liburan. Jadi transit tok. Nggih, wong tuane masakno mari mangan anake, terus akhirnya ditinggal hiburan. Wong tuane dengo teko ngumbahno sandangan. Balik liburannya serampung tinggal mah. Sampai terakhir orang tua ini dalam kondisi stroke. Ya. Anak ini tidak mau datang. Dan ini memang wajar tidak mau datang. Ini sebenarnya apa? Wis pinter loh padahal ini. Pinter, agama ini nggak pinter, wong kula kenal. Adik saya pernah seumur adik saya tahu betul. Jadi waya riatin urung mesti wangsul teng griya. Waya wong tuwa lara sampai stroke lho, dikirimi ngoten niku. Paling ngirimi duit. Lah itu penyebab satu. Makanya orang ini sebenarnya pernah adik saya walaupun tua orang tua. Yo Kang, cara Jawa Tengah kan Kang. Yo disyukuri ae. Iku kan yo wis sesuai dengan harapan jenengan tuh. Kenapa kok enggak disyukuri? Ternyata dulunya ini orang ini menyekolahkan anak, bagaimana anaknya nanti supaya pintar dan dalam kehidupan ini dalam kehidupan yang mapan. Wis pinter kehidupannya mapan ya wis dijabahi. Tapi ya rasakno dhewe. Dikirimi duit, dikirimi sate untuk wis sombong kabeh. Nggih. Wae lara kepeng roh putu gak iso. Omong-omongan delalah wae ngantor. So, Pak, mangke mawon Pak niki nembe 1000. Ya wajar saja seperti itu. Inilah pentingnya kula kali panjenengan di dalam mendidik anak, bukan sekedar kita memberikan pendidikan etika, ilmu agama, baca Al-Qur'an dan seterusnya, tapi juga yang terpenting adalah niat. Karena dari situlah wis jenengan iku lho pamane wis duwe anak pas-pasan. Ilmune gak pati pinter, tapi kepinterane iki lho dienggo urusan-urusan sing apik. Ambi wong tuwa Jawa lan sak panunggalane. Luwih seneng jenengan daripada duwe anak pinter gak Jawa, nggih. Lah niki perlu kula kalih panjenengan dipun perhatosaken niki nindak lanjuti cerita Syekh Abu Hafs diwaduli tentang masalah niki mergo ngaji nek nggone urusane anak, mergo wong tuwa akhirnya urusane anak. Kadang-kadang niku wong tuwa niku ketika anak tidak baik, anak durhaka, itu yang disalahkan anaknya, padahal proses menuju ke sana ini yang menyebabkan adalah orang tua. Inilah yang perlu kita perhatikan bersama. Marilah kita didik anak-anak kita dengan ilmu agama, baca Al-Quran. Jangan lupa ketika kita mendidik, kalau mampu mendidik,
Kalau tidak mampu memondokkan atau di ngajikno teng pundi, kita niati. Gusti, kula mulang, kula nyekolahno anak. Muga-muga jenengan paringi ilmu sing ilmu niki mangke, mboten usah jenengan dadi kiai atau apa, mboten usah. Sing ilmu niki mangke saged didamel nyedhek teng panjenengan. Cara gambarane ibadah. Cara poke golek ridhone Gusti Allah. Cara basa Jawane wis ngoten niku. Ilmu sing didamel saged didamel nyedhek teng panjenengan. Mekaten muga-muga barokah manfaat widini wa dunya wal akhirah. Hadiniyah wa lakum sholihah. Al-Fatihah. Mekaten nyuwun ngapunten akhiru qouli wallahul muwaffiq ila aqwamit thoriq. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.